hangayaping madaning samudraning panggesangan. Lon-lonan sang putra panganten tinuntuning madaning sasana panti Badrayasa sasana kalengganing sang Sri Naranata sawengi sinartan limbuh kalamunta mangya patut putra panganten ingkang nedya mawi busana pating galebyar pating calorot pindha kasorotan kartika sastra panyayah sewing yayah ratri tinuntun lenggahing putra pangantening madya dening panipun Bapa Sugiyana Ibu Rubinah paripurna nglenggahaken putra panganten mengkeraken balabaking mayang arum ngadani tata cara mapak besan paripun Bapa Sugiyana Ibu Rubinah mandhap balabaking panti Badrayasa sinartan hamapak besan dening panjenipun Bapa Tumini sekalian ing samangya tata cara mapak besan sutresna minggah ing madaning sasana panti mayang asri ing kanan lenggahipun panjenipun Bapa Sugiyana sekalian iring-iring ing penganten panjenipun Ibu Tumini sekalian. Tata cara putra panganten lenggah anggana rarasing madaning sasana borong Ibu Juru Sumbaga ngrigenaken nderekaken putra panganten ngadani tata cara pangabekten datan sinanggit mila borong Ibu Juru Sumbaga nedhi wasaning swasana para tamu putri kakung ing sakmangke tata cara pangabekten datan sinanggit sinartan panjenengan sami nedya kasugata lumantar unjukan tuwin sak pandherekipun saking keluarga. Lodhanging sasana keluarga kepareng ngrawuhaken para panca kadang pametri budaya Jawi. Karawitan campur sari jangkep sekar langit. Sayo sing rukun gotong royong nyambut gawe uwi kawan-kawan sing sayo sing rukun jalan-jalan ijo-ijo apa mampu hengkong kancane
siji gawe kelo rasane gati sing sayo sing rukun gotong royong nyambut gawe nami dawa-dawa sing sayo sing rukun jalak-jalak putih cucuk abang sesisih Ambarung kembang itu terus ambarung hanya kei enyek ambosani ayo ayo aja ambok yakimu kejati loro. Rumkun caraning bangsa dumunung luhuring budaya. Prikanca kadang pametri budaya Jawi. Nedya ngaturaken langen suka lenggeng sagung para priagung putri kakung sinartan ngaturaken wilujeng dalu salam pakurmatan lenggeng sagung para tamu putri kakung ingkang nderekaken gelaring tata cara. Pamboyong putra panganten Bagus Teguh Nuryanto, Tia Ayu Yuyuntri Hastuti. Marak sowan kunjuk ngun nandika sagung para lenggah tuwin para rawuh, para kanca kadang pametri budaya Jawi, nderek paguyuban seni karawitan campur sari Sekar Langit. Bingking saking Kembang Sari, nderek Desa Mriyan, Kecamatan Taman Sari, Kabupaten Boyolali ingkang kepareng sinepuan Rokomas Parmanto utawi Ki Suparmanto derek nyengkuyung adike pahargyan ingkang kawengku Bapak Sugiono tiyang sagarwa. Prikanca Sekar Langit kaderekaken kanca Taufik Audio Sound System kalestantunaken giyaran dening kanca-kanca warna multimedia jinangkep Catur Widyawati ngaturaken langen suka lenggeng sagung para priagung. Katampi angka sepisan swanipun Diah Ayu Atika Sindu Kencana Dewi saking Bon Gulo Usuk Belali. Swanipun angka kalih Sang Diah Retno Ayu Niken Hapsari Sekar Langit Campur Sari. Bintang tamu ya, yo Lala Atila Puspa Pandoyo. Bintang tamu saking keluarga Ria Violina saking Sragen.
Gilang Sanjaya saking bumi Sembada Ngayuja para tamu nderekaken lenggahing sagung para tamu ing pangajap para kanca kadang pametri budaya genyo samya nampi datan manggih juarei mugia saged ndadosno renaning ati sinarengan para kanca kadang pametri budaya miyak swasana paguyuban seni kaasuh panyiripun Ki Suparmanto lumantar Sekar Langit Pametri Budaya Jawi. Sayakan sayaki pamungkas sudah kaji Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Para tamu keluarga besan utawi keluarga pangombyong saking Juruk kaaturaken lir gumanti foto anjajari putra panganten lodange swasana borong keluarga saking Juruk swanipun para kanca Sekar Langit tanolian sinartan sang Dyah Ayu Atika Sindu. Wilujeng dalu Mbak Atika Sindu. Dalu ugi Mas Gilang Sanjaya. Para tamu sugeng lenggah, sugeng rawuh, keluarga ageng masyarakat wonten Cermo. Derek Desa Tambak, Kecamatan Mojosongo. Leres. Kaya-kaya yen ora kleru nembe sepisan iki marak sowan mrene. Jenengan. Kejaba ya aku ya kanca-kanca itu. Oh ya ora, nek kanca-kanca wis mekaping-kaping. Kok kowe maido to? Sekar Langit ki mrene gek pisan iki. Mosok pindho. Hah? Agak pindho. Oh ngertiku bisa sing pikire ngono ora nggo aku. Nggih. Donga pamuji lumantar gelaring seni saged nyambung anggonipun ngrakit seduluran antawisipun kalian keluarga mriki. Ya. Sowan wonten dalmipun Bapak. Pak sinten? Lha Pak sinten? Lah aku iki ditanggap ora ngerti karo sing nanggap. Lali kok. Sowan wonten lataripun panyiripun Pak Sugiyono. Ning latar. Ya ning latar nek ning omah ora cukup tamu semene iki. Oh iya, ning latare Pak Sugiyono sekalian Ibu. Pak Sugiyono, su kuwi apik. Luweh. Luweh. Giyono. Gi iki giat.
giat bekerja, mulane iki mantu pungkasan, anake wis mentas kabeh. Alhamdulillah. Ana iki tegese rejeki iki mesti eneng wae. Ning di papan mesti sangkan paran ketemune mung rejeki. Betul. Amin. Niki nderek memuji nggih Mas nggih. Ya nderek memuji. Mangan bagya. Nggih. Kagem Sri temanten kekalih. Mugia dados keluarga ingkang bagya mulya. Nggih. Ingkang ayem tentrem. Amin. Ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ya. Enggal-enggal pinaringan momongan. Dongaku telu. Siji rukun. Nomor loro rejeki akeh. Nomor telu aja pegatan. Wis kuwi tok. Wis penak. Telu mayar mudeng. Lah ngopo? Nek ora cocok pegatan ya oleh-oleh bae kok. Dadi manten iki lak ya sing dikarepe iki sepisan untuk selamanya. Nek lelakonmu ki rada ora patek apik, aja terus nuruni liyane. Lakonku pancen ora apik, Mas. Ya? Pancen lakonku pancen ora apik. Lah terus? Ya. Sik, kok kowe Kok sik? Aku tak empet pancen ya, Mas. Aku pancen ngempet. Nek sing lagek rabi 5 dina terus pegatan ya enek. Mosok toh? Dadi lelagone rondo teles kae manten sepasar bubar ki ana tenan to iki? Eneng. Wonge ya mangkat. Bocahe mangkat. Ketok iki ketoke. Lah ya ngono kok ya wis mudeng lho ya. Alah, mulane kecil-kecil jangan rabi dulu, Bro. Ya. Menikmati masa-masa dolen. Nggih. Kawanan sih. Iki yo dienggo pelajaran nggo awake dhewe. Jenenge bebrayan kuwi iki yo ora gampang. Mboten gampang, nggih. Sambil mlaku ya Cahayu. Yo. Dindingane salindro. Monggo. Aja turu sore kaki nyanti lho. Kene lho Pak-pake kathah. Ya wis kene bae. Ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane jodoh rezeki pati iki manungsa ki ora ngerti nggih to Pak leres to sampun ginare sing pesti Mas jodoh ki arep mlumpat segara nek temene ketemu tetep nyawiji. Betul. Tur nek ora jodoh. Arep wis lerabi ki enom. Ya karuan sepasar bubar kaya lakone kae. Ya ora jodoh. Ora jodoh. Mula ki le angel ki golek pasangan ki gampang. Le angel ki golek sing jodoh. Nah, betul. Tenan tak kandhani. Dinggo pas sinaun urip. Ha iya, saiki ki jaman saiki fleksibel kok. Fleksibel. Perawan entuk Joko pirang-pirang. Terus Joko entuk rondo lelakonku. Ngono mek bayar bae. Aku dudo entuk perawan ya aku. Entuk perawan yo lelakonmu. Ngono ora apa. Kowe biyen perawan to? Perawan, Aku Joko Tio biyen ora aku ae iki. Gah, gegeden. Kae tak sing dudo kae wae. Rada cilik ning mentes. Wis rasa gebet. Isine dongote tolak sandang lawan sing arep dadi nganten bareng ngene pangan digo sinau ya iku bageyane wong melek sabar nang rimo apa Cahayu? Tondo moto ya? Tondo moto. Katuraken para lenggah kenang-kenangan. Katuraken. Yo penak kok. Senadyan to ora besra tandamatu sing tak obah senadyan
Dadi seling ratu kaya tomata sing banyu ngelingake atiku. Senadyan to ora misra tandha metu sing tak nampa senadyan amung serele ngelingake kabeh lelakane kaya rembulan lupaku kang madani masih dalu kaya tomata sing gantung ngelingake kang ati atiku nyai tanda mata maratandani ati rasno senadyan nate gawe kenal nyatane mong katone tak simpan ana kamarku dadi ratu tak simpan ana atiku liya waktu Niket Hapsari Atika Sindu. Yo. Ha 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 ha. Ayo ayo Tabati apa? ayo goyang tabati Kenapa? kepriwe enake balik kena duwe kenyong piye ake golek nang dereka menyata orang Coba
Yo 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 yo.